semangat najan to hawane adem mergo Iya, Pak. grimise teko. Teko neh grimise. Heeh. Muga-muga drese udan awan iki mau minangka gambarane dresi rezekine Pak Marno Gober karo Mbak sapa? Mbak sapa mang cah Mbak bojone Pak Marno. Bojone Gober. Dijelasno to, Pak. Pak Gober karo bojone Gober. Iya. Ya, sing nganten mau aku krungu Mbak Nopi karo Mas Dodi, Pak. Mas apa? Mas Dodi. Mas Dodi karo Mbak Novi. Ya. Dodi. Heeh. Dodi iki dawa tur gedhi. Iku apa? Lho, maksude iki dawa. Pituke aja. Momo aku lek ngono ku. Kowe aja salah tompo kowe. Kowe dawa tur gedhi wae. Lho. Urung rampung leh ku ngomong. Aja salah tompo. Salah tompo, salah tompo. Ya aja salah tompo. Aja saru dipirsani kene Dodi. kabeh. Heeh. Dawa tur gedhi maksude dawa iki apa? Apane? Dawa penjangkane. Penjangkane. Lho iya kira-kira dadi kepala keluarga mesti duwe angen-angen duwe cita-cita. Heeh. Besok iki kira-kira aku duwe anak piro? Lho, anak pertama kira-kira ki lanang apa wedok? Yen wis ngono kira-kira aku sok mben iki gawe omah sing model piye? Lho, Spanyolan apa model Jawa, joglonan lho. Iya. Lho iya apa ora? Paling Mas Dodi ku mau besiki aku pengen duwe anak 6. Pengen duwe anak 6. Oh. Kowe iku kok iso Lho tenan, ora manut karo program piye iki kowe? program apa? Lho. Saiki wis dicanangno. Heeh. Bener mlebu desa ayo genah ana tulisan ngono kok kampung KB. Kampung KB tegese. Apa ora melu padha kuwi? Tegese apa? Yang nindakno KB keluarga bercelana. Keluarga berencana bercelana. Lah pula mbok rencanakno diri-diri ning rembak celanane. Lho, Lu rak manak terus padha ae. lah iya gak metang-meteng ae. KB berarti 2 anak. 2 anak cukup. Lah yo lah nek Lanang wedok padha wae. nek 2 anak cukup neh 6 lho. Lho, Ya ora. sik lho iki piye kok malah Programe KB apa? 2 anak cukup Lah yo nek 2 anak cukup neh 6 banget cukupe. Lho. malah tambah ya. Tambah. Aja 6 nek ngono le. Piro? Kok 12. Lho rolas Ben lebih dari cukup omonganmu kelompokno. iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Pira trimanggala budaya sih dipercaya Iya. ya to diaturi apa kesuwan rene Iya, Pak. ning daleme Pak Marno nggone mengku kajat. Wah, mantu. Heeh. Tarupe disisik-sisik, pringe apa? Pringe disisik-sisik, tarupe diujur nang ngetan. Apike Pak Marno siji, Pak. Ya iki ana karepe iki. Apa? Pringe disisik-sisik, tarupe diujur nang ngetan. Kenapa ngono, Pak? Mas Dodi karo Mbak Novi wis rukun dhisik, mula Pak Marno gugup ketekan besan. Oh iya, nyambut besan sakmenake. Biyen karo saiki beda le. Bedane apa? Lho nek jaman biyen iki rak jodoh biasane sing nemokno ya sing golekno wong tuwa. Iya. Nek saiki ora, bocah do bocah ya to. Golek Tir dhewe. padha irenge, sir padha senenge dadi. Dadi mesti. Heeh. Biyen jarene nek kaya nunen-nunen Piye neh? kebo nusu gudek apa gudel kudu anut karo kebo. Iya. Ya to. Nek saiki ora. Piye? Kebo kudu manut karo karepe gudel. Sing penting bocah padha senenge wong tua maringi palilah, maringi donga pangestu dadi. Bener, Pak. Heeh. Iki Pak Marno sing ndi, Pak? Pak Marno sing ndi? Lah. Kopine wis mbok ombe, segane wis mbok pangan, rokoke mbok udut kok iso malah sing digawe ra roh iki lho. Aku mau temok. Gak roh Pak Marno kowe. Sing ndi? Drijiku iki ngerti. Iya. Pak Marno kowe lho. Kalau Kok mlaku terus? Wah, kayak Pak Marno diding-diding. lho. Ngerti apa kowe? Iki lho kok usul mlaku wae. Lah golek sinyal e. Lah kok kowe lha padha wae. Wong ora roh kok e. Pak Marno. Nggih. Mosok gak ngerti lho. Lho aku Iku lho. lho ra driji 6 iki lho umek ning ndi? Kandhane golek sinyal lho. Kok golek sinyal kok ana. Apike Pak Marno siji. Apike Pak Marno siji nih. Manggon dile. Duwe gawe sakmene gedene nekakno Trimanggala, tapi gak gelem nampa amplop buah. Lho. Kowe aja kemelancang kowe, aja kelincipen lho kowe. Takok wong sakmene mbane Pak Warno iku Pak Marno gak gelem nampa amplop buah. Kowe kate iso nglancangi, iso kemelincipen lambe methek
duwe gawe ngene ramene Pak Marno ora gelem nampa amplop buah iku lho. Lah mungkin dicawisi kotakan kok iso Ora gelem, Pak. lho, batik ora gelem iku. Geleme isine amplope tok emoh. Lambemu yo amplop sak isine dadi nek amplop-amplop tok iku yo piye padano tanggam. Lah iya. Pengen mangan soto nang ndek gawe amplop gawa nganggur ana isine ngono. Kayak ngene iki aku jane yo bingung, Pak. Perkara apa, Dik? Wong Perkara apa? aku dagel jengklang-jengkleng ning kene ya sing tak dageli wong duwe gawe ngamanten. Iya. Aku dhewe ya urung manten, aku sek Joko. Kepengen duwe bojo. Ya iya, Kaya jenenge Mas wong. Dodi Mbak Novi ngene iki. Ya. Yo akeh saiki nek bingung nang HP ku yo didasarno pirang-pirang. Ora bingunge gak masalah iku, Lah Pak. piye? Golek iki kudu golek apa-apa mau aku kok iki seumpama ya, Pak ya. Iya. Seumpama aku rabi karo bidan ngono piye, Pak? Alah, kita omongi. Saurunge kowe rabi tak omongi yo. Piye? Nek iso long galah. Loh, bidan lho Pak tukang nambani wong sak Lho, mongso iya. aku kesel ditambani kok. Kowe rabi kok karo bidan. Gene. Bidan ki senengane ngancam. Lah kok iso bidan ning ngancam? Kandhane ra percaya. Piye, Pak? Kowe nek rabi karo bidan mesti ngene. Piye? Ayo metu neh kowe, metu pisane. Lempok kok iso metu neh. Ayo metu neh kowe, metu pisane lempok ngono. Iki apa sing metu? Lho, bidan kan ngerti kesehatan. Heeh. Barang bojone iki metu kudanan, Kudanan? terus masuk angin. Dadi awake lara kabeh lempok. Ayo metu neh kowe metu pisane lempok ngono. Dadi sine ngancam aja rabi karo bidan. Mau sing metu neh iku kudanan. Metu iku mang kudanan terus dadi lara masuk angin. Mula terus bojone di ayo metu neh kowe metu pisane lempok. Kudanane lempok. Kudanan Lah nek ngono Pak, saiki aku duwe kenalan iki kok tukang fotokopi kok. Cara tak jak rabi piye? Tukang fotokopi. Kowe kuat. Lah kok repot gene? Lho, kowe rabi karo tukang fotokopi kowe kuat. Urusane apa nek ra kuat? Lho, tukang fotokopi mesti ngene. Piye? Ayo Mas, pira Mas? 7 wolak-walik. Isih diwolak-walik apa neh? 20 wolak-walik. Kuat kowe. Lho, 20. lho, ayo Mas, pira Mas? 15 wolak-walik. Jorok kowe. Lho kok jorok piye? Lah Dek 15 Lho wolak-walik. kan ora percaya mara nang gone tukang fotokopi. Wis ora terus takok. Pripun Mas niki? Rangkep pinten 15 apa 20 apa 5 wolak-walik? Mboten sak lembar tok, kadang ono sing ngono. Nek Asa wolak-walik apa? lah terus nek Wolak-walik sing difotokopi iku mau lho. ora masalah nganune. Diwolak-walik. Alah, aku pisane lempok kok iso. Kok malah cerita. Lah nek saiki bidan ra oleh tukang fotokopi ra oleh, enake karo apa, Pak? Kowe nek iso golek guru. Kok iso guru? Lho, kowe nek rabi guru, penak, Dik. Enake piye, Nek? Telaten. Kok iso telaten ya, Pak? Sabar telaten niku rabi entuk guru, mesti rak ngene. Piye? Ayo, 1 tambah 1 pira le? Wah. Ayo Mas, 2 tambah 2 pira Mas? Besok diulangi ya. Besok diulangi. Sing penak rak besok diulangi ya. Oh iya ya, Pak. 4 kali 4 berapa Mas? 16. Aduh bagus, besok diulangi ya. Ora penak wong lanang. Pak, Apa? iku rak anake ngerintil lagi nek besok diulangi terus. Kowe aja kesusu rabi sik. Gene, Aku rabi getun kok. lho rabi getun wong wis manak Lho gedene lho ngene kowe kok. gak ngerti modele wong wedok saiki. Gene neh. Lah. Ayu pengen kurang ayu. Jaluk tuku skincare ben iso glowing. Iya, Pak. Iya to. Heeh. Lipen sing kira-kira sekifau niki wis ra kanggo. Milih sing rega larang. Wardah paling ora. Lho iya to. Iya. Lagi liven karo skincare iki sentek dhuwit pira? Ragate akeh. Rambut sing wis genah-genah apik direbonding, Isek dicet. dicet. Heeh. Wis ngentekno dhuwit pira? Alah, kaken ragat kowe nek rabi. Golek nang kono kuwi 7-5 gede-gedine ora Kowe karo. bare elek. Wis nang kono 7-5 ke milih gede-gede ana. Kok iso Kayak berarti sapa kono, Pak? apa? Apa? Aku RT-ne kowe iso. RT ne pantes ora. Ditimbali rene, Heeh. aku kepengin krungu piye dongam karo Sri penganten loro Mas Dodi karo Mbak Novile. Lah ngaku dhewe urung rabi kok ndongakno wong rabi kalah penting meteng ngono ra wis. Woe donga kok mesti penting meteng
iku ndak yo. Piye, Pak? Wong rabi yo sing digoleki anak ben iso munggahno derajate wong tuwa. Semoga-moga setemoni keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin, Pak. Sakinah sakmene akeh padha ndongakno muga-muga ngantene besok urip sing genah. Amin. Oh, ya Iya, ta. heeh. Sakinah mawaddah. Mawadah saiki. Iki mungguhe tamune Pak Marno mawaddah. Mangan wareg seh suguhi jadah. Oh iya, jajane jadah. Heeh. Warohmah. Apa neh? Iki ketoprak sak rombongan kok sore iki padha warohmah. Lah kok iso? Wareg rokokan terus do turu lumah-lumah. Lumah-lumah, iya. Bar dijatah diransum karo pladene. Aku ning kono rauman kombongan turu ngarep emper iso ditotoli pitik. Asem. Lho, kowe ku tunggale gabah apa piye kok iso? Lah sampingku gabah iso jebol sake mbuh piye polahe mau, Pak. Kowe awer endi? Guri kono ora entuk nggon. Kowe nang kono. Heeh. Beda mbek aku. Ning ndi? Aku awer tarangan pitik. Lah terus Menawa gurem wedok mbah gurem apa? Mlaburene rasane hubung-hubungan kabulator nek nyokot ndang nyokot ora nyokot kuwatel mriyek ora karuan. Ki berarti ngene iki nek masalah rabi wis pinter Pak, mergo wis rabi. Lho wis pengalaman ale, mangan uyah wis akeh. Perkara duniane keluarga ya aku wis banget pahame. Berarti nek tak takoki ya ora iso Lho jawab. takono. Iso jawab. Lho tek ora iso. Tenan iki ya. Oke. Wah, aku rumangsa kowe wis pinter kok. Hmm. Apa bedane montor anyar karo nganten anyar, Pak? Montor anyar karo nganten anyar. Ya. Nek lho ya jelas beda to, Le. Lho, apa bedane aku takok kok. Nek montor anyar kan jelas iya montor kanggo tumpakan niku ning anyar. Lah nek nganten anyar iki ya jelas wis padha Ngono jere mudeng rabi. wong barang kok padakno karo menungso ya jelas Yo beda. Tapi ana bedane, Pak. Ha bedane apa montor anyar karo manten anyar? Ya nek motor anyar iku rak ditumpaki lon-lon ngeng terus kono ketemu jeglongan mesti dihindari set. Ya, motor anyar. Ku nek montor anyar. Lek nganten anyar. Lah nek nganten anyar lagi mlaku ngek roh blowokan. Nek motor anyar Nek nganu. motor anyar. Nek motor anyar mlaku lulun set. Roh jeglongan diselaki. dihindari ya wong montor anyar. Motor anyar. Wedi nek rusak mergo jeglong. Iya, Pak. Lah nek nganten anyar, Mlaku bareng roh jeglongan. Nek nganune motor anyar montor anyar iya montor jalan anyar. ditumpaki lunun ngek. Ngek. Enek bolongan jeglongan dihindari sret. Kono jeglong nek rusak. Heeh. Ku nek montor anyar. Motor anyar. Lah nek nganten anyar, ayo mlaku lelon neh kowe. Tak samplok Nganu. padune ora ngono nek lah nek nganten anyar. Alah, darah wis Mlaku mudeng. lelon ana jeglongan glewet ngono. Kok wingi wis mudeng Wah, ngono, Pak. ambemu. Ono-ono ae kok. Lah kowe nek tak takoni ya roh. Ya roh kene wong berpendidikan tenan. Apa bedane nikah karo kawin? Lah iki kok malah aneh-aneh. Nikah karo kawin iki ya padha to, Pak? Ora iso. Ya padha. Gak iso. Lho, padha. Nikah karo kawin apa bedane? Padha, Pak. Jelas beda. Oh kok iso? Nikah Nikah aksarane 5 NIKH. Ya. Iya, niat indah keluarga akan harmonis. To niat ibadah keluarga akan harmonis. iku nikah. Nikah. Heeh. Lah nek kawin, Kawin. KAWIN. Keblet awor wegah izin naib. Dadi gambarane nikah karo kawin, nek nikah iku numpak pesawat, lah nek kawin numpak angkutan umum. Iki apa nek Kandhane kok. numpak pesawat karo Nikah iki angkutan- gambarane numpak pesawat. Heeh. Lah nek kawin gambarane kaya numpak angkutan umum. Lah nek nikah kuwi ya toh numpak Ya. pesawat iki tuku tiket sik, lagi numpak pesawate. bayar sik lagi. Lagi numpak pesawate. Lho, iku nikah. Lah nek kawin, Pak. Nek kawin. Beda mbek nikah. Nek nikah, Nek nikah. ibaratnya numpak pesawat Iya. tuku tiket sik. Bayar tiket sik. Lagi numpak pesawate. Heeh. Heeh. Terus nek kawin. Ya beda karo nikah. Nek nikah Ibaratnya tuku numpak pesawat, tuku Bayar tiket tiket sik, lagi Sik. numpak pesawate. pesawate. Heeh. Heeh. Nek Lah nikah Lah nek kawin, Pak. beda. Beda neh.
Ya padha karo nganten anyar mbek motor anyar mang. Berarti nek kawin ditumpaki sik lagi bayar ngono. Sampluk lambe wis. Oh, nuturi sing apik. Mbah-mbah ibu-ibu sedo pinarak lenggah gayeng. Alhamdulillah Pak Marno awan iki nggelar hiburan ora mung sedekah bondo ning uga sedekah rasa. Sing maune bapak ibu nang mah ki nek do jagongan kadang kala do perengut-perengutan karo bojone barang nang kene padha ayem ya to iso mesam-mesem nyamang nganteni loro karo awur dulure ya Pak. Berarti iso sedekah rasa. Iya. Iki paribasane ya to. Nggih. Janganan ning jero dandang metune dagelan wayah pitik mlebu kandang. Iya, dadine ndang gecak-gecok ndang sat-set. Kowe nek nyanyi carane nyanyi karo nembang enak ndi? Ya padha ae Pak. Nek bocah-bocah mang kan do nyanyi campur sari. Saiki kathah kakung-kakung karo mbahkung-mbahkung ngene. Lah diaturi sing Jawa-Jawa. Ya rada Jawa Pak. Wong saiki mu lagu macem-macem kok. Macem arek. Lho iya. Aku iki tukang tambal ban ngono kae rejekine sak dalan-dalan sing digawe Pak Marno karo Bu Yarti. Ya tak dongakno akeh rejeki. Ya. Muga-muga Mas Novi karo Mbak lho. Mas Dodi karo Mbak Nopi. Heeh. Enggal diparingi bayi. Ya, Menteri. Heeh. Penak iku Pak. Heeh. Aku iki tukang gendaan. Lho, kok tukang gendaan iki? Aku iki trimo dagelan. Oh iya. Uripku sak dalan-dalan. Bayarane rodok lumayan. Iya Pak. Nek ora tanggapan mlebu gadean. apa iku? Montorku. Lah ora nek tanggapan yo gak Karena tanggapan montore mbu gadian ya yo. nggo tuku udut. Iku mang modele bocah saiki. Ana sing meneh kae. Piye neh? Sing iku mang lho sing apa kae? Sing apa kae? Telor-telor ngono kae apa? Telor-telor piye Apa iku lho sing alah lagu zaman saiki. Ijo sing anak-anak bocah saiki iku lho. Ora anak-anak, Pak. Apa? Sing waktuku kecil. Lah, ya iku to. Waktuku kecil, kau tak tahu yang mungil-mungil. Ngono ku ya? Iya. Lah iya terus. Moh saru. Lha saru iku piye? Lah, tak taunya. Kukira pentil, tak taunya. Mau kowe tak sampluk lho. Bocah saiki macem-macem pokoke lagu lah saiki. Aneh-aneh. Lah aku cah tuwek kok nuruti lagu ngono bileng. Aja. Wis tuwek wis kedaluwarsa kok dadak pengkek piring mau ae lho mbah-mbahe dibur. Oh ngono. Heeh. Apa sing enak? Mau ngersake napa, Mbah? Ngersake dhuwit jare, ngersake dhuwit. Lara kowe urung entuk sesuk aku ngenteni kok. Ngene sak arep-arep. Sesuk wis dicegat BRI piring kowe, Dek. Sapa? Kowe. Lho aku iso ngilang kok mbok anggap. Kok duwe utang iku tanggung jawab kok ngilang. Ngilang kok bawa. Ora iso balik tapi. Diaturi podang kuning wae sing penak. Ya diaturi podang. Awan iki, Pak. Esuk awan ngono kae ya. Lagu manuk. Manuk. Iya, lagune manuk podang kuning. Nah, sing nyamang-nyamang ae. Aku tak joget ya, Pak ya. Iya, joget. Lah yang ngene iki nggo joget anyep-anyep kok. Iki sesuk karo sapa neh aku ya? Sesuk karo sapa neh ya aku? Aku wis iso. Aku wis iso. Iso tenan ya. Tenan iki. Aja aku sing bileng ngene iki asam ndak ora piye. Monggo gamelan yo oke. Origine yo bisa ya.
rupane kuning. Mula sadurunge omah Mas Dodi karo Mbak Novi wis dipikir sarana wening. Korsine rupane ijo, gambarane wong loro iku ijo. Lho, iki lho jodohku. Mas Novi jodone Mbak Novi jodone Mas Dodi, Mas Dodi jodone Mbak Novi. Lho to. Kae taplake rupane biru, paling ora mantene engko bengi bingung golek nggon turu. Golek golongan sing buntu. Ora biru ngantene engko bengi bingung golek nggon turu. Sebabe apa? Akeh dulure sing padha teka melok padha jagong, kabeh do melek. Dekne bingung mosok ape turu dhewe, gelem ra gelem yo kuat ra kuat tak empet nganti sesuk. Paribasane menteng-menteng ape jebrot ya wis ra apa-apa tetep ngantek sesuk. Lho iya. Lakone iki mangerti apa ora? Sejarah Majapahit kecothet ngudung kolem moncrot Brawijaya kembar. Babare kaya piye ditonton bareng-bareng dene awak dhewe iki manggone manyugata mbok kurang ana apa Subasita tata krama sing ramrani penggalih nyuwun gunging samudra pangasami. Yo sowan ya. Marang Brawijaya kinarya abdi kinasi tak gambarake soe banyu sinaring angel mijet waing randu kelakon damar mulat mati saka tanganku tak limpe Bupati kewan kanggo isin-isin Keburaja ya. Akan mangga akan kula direkaken. Tepung gelang paribasan ning babar pisan durung ana titikan wujud kewan apa bakal mati
Kamar Wulan mat. Wis bungak aku. Dimen kabeh ora kawestara. Aku bakal nganggo agemaning Kamar Wulan. Lah ora tune jagat kok gletak sak gon-gon iki. Oh alah. Brawijaya Damar. Sira iki ratune jagat paribasane. Ning lakumu isih kurang pitaya marang atimu. Ya, Ken. Wong tuwa iki kaya ngene iki. Pangerane wong tuwa nek ana kedadian kaya ngene iki, paribasane gaweane kok. Ora patut, ora pantes yen nganti kawula padha ngerti yen sira iki sawijining nalendra gemletak ing papan kene ora ketang cakung lempen. Ya le. Tak sunti marang pangkuasane jagat menawa kabeh iki durung titi wancine lan sak jabane pamesten oleh aku. Tangele. Eyang, ya. Wong kowe iki angger kakean kopi yo ngene iki. Lah nggih sing kebangetan niki nggih sampean. Lah piye? Pun yuswa sepuh sunane nggih kopi. Lah piye ta? Pak Marno iki duwe kajat iki wong seneng sedekah. Wong sedekah iki ora ana ilange ya, Nggih. Ning kopine dikirangi, Yang. Lah wong aku iki peparing iki ora bakal tak ilangi ya tak ketok-ketokne. Oh, ngaten. Ya tak dongak-dongakno Pak Marno lek duwe kajat gawe. Ramene dulur sanak nang kadang tuwa padha rawuh, sing rawuh ya tak dongake padha slamet seger kewarasan. Amin. Ilange ora ana ilange wong gepok kekadangan kuwi ora beda wong nandur bakal ngunduh, wong nyilih bakal balekke. Ora ketang melu nyengkuyung gawene Pak Marno sing rawuh iki ya rezekine ado bilaine. Amin nggih. Ya, wong urip iki aja wedi-wedi. Wong nekakno tontonan budaya iki ora bakal kere, ora bakal melarat. Nggih, nggih. Mergo wong nandur kuwi iki mau tak kandhakno. Pak Marno nekake walah pendiane ketoprake sungkono iki weleh. Ketoprak iki ketoprak berkah. Wong anggere bar nanggap ketoprake almarhum Citi saiki dicekel karo sing lanang. Weleh. Kene napa ya? Asale duwe pedet bakal dadi sapi le. Napa nggih? Kuwi temenan. Ya ora, Mbah. Pulang weleh besok nyunakno putumu anggerane kak ketoprak iki tenan. Murah lek meriah. Tumben mbok tekakno ora? Ya. Alkanduk. Gila, kadungakno panjang umur ya, Mbah. Padha karo aku umurmu. Umurmu ana 12. Lho kok 12 ya? Lah jare isin nom ngono. Pun luweh ya. Luweh.
Nggih. Kowe mah iki kok lah kok kantoko tengahing dalan iki karepmu iki kepiye lara-lara iki kepiye to, Ger? Pangapuntenipun nggih, Eyang. Ya. Rikala semanten kula ninggalaken saking Majapahit. Ah. Ing pengajap kula badhe ngupadi kewan kangge Isen-isene negara. Ya. Rikala semanten kula dipun dherekaken abdi kula enggal ingkang nami Minak Sumena. Mboten ngertos sangkan paraning dumadi kula gemletah niki wau. Sira ratu kurang tanggaping sasmita. Lah kok saged ya? Minak Sumpena iki praupane bagus lan ganteng. Ning sira iki ora ngerti bibite. Kowe ngerti? Sapa ta bibite Minak Sumpena? Babar pisan kula mboten mangertosi ya. Minak Sumpena kuwi adine Wuru Bisma Minak Jingga ya Jaka Umbaran. Kadangipun Minak Jingga. Ya Jaka Umbaran. Nalika semana dheweke takon marang dulure panganggeping pawata sing ditampa negara Majapahit Ratu Majapahit Brawijaya Damarwulan sing mateni marang Minak Jingga ya Wuru Bisma ana ing Blambang. Nggih. Dheweke ora trima njur nyamur laku nganggo cara nom-noman njur kuwi kalimper. Mumpung durung ana kedadian kaya ngene, sira kondur sawangan ana lakon apa mangko ning taman sana. Pangestu ya. Ora tindak iki. Kewajiban sing sinampir marang pun kakang satemah lali samubarang apa wae lan kapara merga rasa gedhening tresnaku ngemban marang
kapangku kelawan sliraku. Oh ngaten. Panjenengan kok tresna dateng kula lae tupuse paten panjenengan. Kuwi bener ya, Kantos Jeng Waito. panjenengan niku supe dateng garwa. Kuwi bener. Biasane niku nggih Kang Mas. Yen to garwa kesupen aminipun panjenengan nggih wonten priya liya nggih wanita liya nggih. Kok dadak aja rasa dadak kowe kandha sing kaya ngono. Ya, Jeng. Genah nek rasaning tresnaku mung mriki kanggo sliraku. Nggih kula percaya kalih panjenengan Kang Mas Prabu Brawijaya Kang Mas. Diajeng Wahito. Dadi kaya ngono to. Kowe tak tinggal sawetara. Aku ngupati kewan urung bali kok wis nglebokke wong lanang liya. Apa aku kurang gedhe apa piye? Nuwun dalem sewu Kang Mas. Nika garwa kula. Ingkang dumugi Pancen wonten ing- bener Diajeng. Kayak Nek gitu. aku iki garwamu. Heeh. Mongko ki yo ngerti dhewe dedek ki adeki. Pasoryane lan gondone saben-saben ginakake marang ya kuwi ageman. Ambune menyake apa? Dor-doran ta apa? Menyahipun Kang Mas Prabu Brawijaya. Menyahi Kang Mas Prabu Brawijaya menika Casablanca. Kok nang minyak inoi kaya minyak wong mati. Boten. Kowe aja ngino kowe. Boten inuwa. Elek lo kaya ngene fambahu. Golek tambah. Pawongan, Hop. kowe kok kendel bondo wani mlebu taman cedhak marang garwaku. Sopo kowe? Sing pari kudune takon iki aku. Sakjroning nggonku lagi wae cedhak caket kelawan garwaku. Kowe cedhak menyang taman kaputren kene. Jane kowe iki sapa, Gus, kowe aja ngaku gawar ngawur. Wahito ki garwaning Brawijaya Damarwulan, ratu ing Majapahit. Kowe kok ngaku-ngaku garwane Wahito temu pirang perkara. Mergo aku Brawijaya Damarwulan. Ngono. Kuwi bener. Nek pancen kowe ngaku Brawijaya Damarwulan, ditemtokake tak enteni njaba. Klakon kowe. Kang Mas, Wae, inggih. ora sah dadak wasu. Aku bakal mbuktekake sapa saktenane lan sapa sejatine sing dadi garwa. Yen to ngaten, monggo, monggo Kang Mas. Silapa tenan, garwaku kaya aneh banget to yo. Ora kaya adat biasane yo wis, ora dadi koyo pangapa, bakal tanah kuwi bayane papat iki. Mbok menawa kanggo ngaekani sapa sing Brawijaya sing sejati. Ning papan kene dibuktekke kowe apa aku. Pancen kabut wis dadi niat santiku. Yen besok kapan aku bisa adwar karo kowe, mateni karo kowe. Saktenane sapa kowe? Nek pancen kowe pangkling marang agemaku, ning gak kira-kira pangkling marang swaraku. Cetha nek aku minak supena. Nek ora kira sangka pangucapmu Iyang Rikala semono nek kowe bakal nganggo cara sewu dalan paribasan kepengin mateni karo Brawijaya. Pancen kuwi bener, jalaran wong. Mergo saka tuminggalan pakartimu. Ing kono wis wani merjaya marang sekadangku. Jaka Umbaran ya uru Bisma Minakjingga. Nganti kedaden aku mateni sekadangmu nak jikaya Jaka Umbaran. Merga rikala semar wani geger rame ana ing Ratu Majapahit.
Dadi wis pas lan jumbo nek aku mateni malah sekadamu saka sayembare dia Aisyah Siti. Mergo kowe durung ngerti lakon sing wis kepungkur kula. Wis ana tetembungane, wong nyileh kudu mbalake, utang kudu nyaur. Ewedene kowe wis utang pati karo aku, perkara patine Joko Umbaran. Lo sangkane papan kene kowe kudu mati saka tangan. Nek bisa ndak sahur, nek ora bisa kowe dhewe sing cilaka. Oh setan jajal. Hei. Ora sumbut sumbarmu kowe semeno. Lah kok koyo atos kedep. Lek tangi le. Gampang menmuta mati. Ana apa Pangapunten, Bu. Jane niku rikala semanten kula sampun kelampah. Mateni kalih Brawijaya. Ning emanipun kok wedal sak menika kiyambakipun saged paloyo. Lho jane niku kiyambake gadah aji kasekten napa to, Bapak? kaya ngono ya. Nggih, Enten ana sawetara ndak deloke. kok ngaten. Kok iki ana tuwekane. Tegesipun Ana sing jangkung. Ya, Rek, kowe kalah. kula kawon. Kowe sewani ora? Tesih wani Umpama kelakon karo Damarwulan perang, wani. sampun dados niat kula. Pati urip kula kudu saged bales patine. Kaya ngono teni sawetara le. Kodar. Kono aji kejayan. Paring ke. Ndak penehi pusaka. Pundi? Lah dialah. Sampeyan iki lesu napa pripun? Lho, karepmu piye? Lah genah nek jenengan iki beto aku lak badhe nyuwun segara. Kowe aja ngino kelawan iki. Allah tanpa rupa iku pusaka. Mbok tutukke sirah Damarwan mati we. Apa saestu? Ape? Oh, jebule serep nyawamu kowe. Asam kowe kok sing sekti. Oh. Kowe kok keta-kete. Apa sewani apa kowe? Lho aja meneh kok kowe mung sawiji. Kerubutan 1000 aku ora bakal mundur. Sing kok bondo iki apa? Kowe pengen ngerti? Iya, Iki pusakaku. iki urung wayahe maem kok kowe nggawa. Kowe ngino karo aku. Aku iki gak ada sego. Kowe lek sing adat sabene. Jo. Ning kowe kudu ngerti, iki pusaka sing mangedap-edapi pusaka saka kayuwatan. Dadi wakul kuwi pusaka. Pusaka Pusaka apa jenenge? Kiai Wakul. Kok aku kepen ngerti kati asane. Kowe kepen ngerti? Mati kowe. Sore-sore ora seneng gletak-gletakan kok. Ya. Tak kebo
Taman Kaputren wonten kahanan sing aneh-aneh. Iya, Jen. Wonten tiyang sing ngembali dhateng kula. Kembali marang kowe. Jebulipun Minak Sumena ya. Benar ta? Jamah kalih garwa kula. Wis cetha ta? Nggih. Lanjut. Kula tantang Minak Sumena. Ya. Minak Sumena mlayu. Sak sampun mlayu piyambake maju melih. Piyambakipun nggadahi pusaka ingkang ampuh. Pusakane apa? Pusaka aneh ning nyata. Ya aneh iki apa nyatane iki? Pusakane Kiai Wakul. Kiai Wakul. Nggih. Wakul sing jadah sego. Nggih, kula pen ngalahke kalih Kiai Wakul. Kowe melek menang. Nggih. Perkara Wakul ae kok ya dadi apesmu. Ya lek gampang kok. Lho. Sampai iki mumpun tuwa kok tetep seneng joget. Pak Marno iki lek ora duwe iki ora dadi sego. Nggih, ginanipun napa niku kok? Sampeyan beto entok. Ambak-ambak entong ki gedhe kasiate nggo marekno weteng. Nggih mung niku sarasan. Kowe tak kandhani. Pripun? Wakul karo entong ki sing manggul dhuwur ki wakule apa entonge? Entonge. Lek dhuwur entonge jajal to lek jare kabeh iki milik katiasane. Nggih. Kono wakul kepruken karo iki lek. Pangestu. Patilan uripku rat sangka tanganmu. Ning patilan uripku tak borongke sing nyipta jagat sak isine. Dadi kowe mang ke taman pusaka Kiai Wakul iki mau Ratu Momo? Ora, aku rewa-rewa, embo-embo. Jebul ke rewo-rewo. Embo-embo kurang ajar. Sing pusaka sing aku ora mung kowe dhewe Sumpena. Kowe ndek pusaka Kiai Wakul. Semono uga aku yo ndek pusaka sing ampuh. Nek pancen kene pusaka sing ampuh ngendi wujude? Mateni kok. Lho iki ngajak. Iki Kiai Entong musuhe Wakul Entong. Dadi ana sego jero Wakul dicidhuk nganggo Entong. Kiai Wakul wae ora tumomo. Aja meneh kok kuwi Entong. Terus nek pancen kuwi nyata-nyata sekti, ayo benake taman kene awakku kowe ngrasake Kiai Entong. Iki waduh. Enak sepeno tangi le. Tuh, sampean. Pusakane Kiai Wakul. Heeh. Kula bucal. Lho kok sampe buka? Buak menapa? Lah mboten mandi. Ora mandi. Tegese ora mandi. Lah kula tamakke kalih Brawijaya Damarulan. Lho piyambak iki mboten tumomo. Malah katon dedek piyatek wah mangedap-edapi. Ya kowe kok nganti mati. Kula ke taman pusaka, Pusaka apa? Yai Entong. Kono nggo pusaka entong. Nggih, Kowe jek wani. kula tesih wani. Tenan? Saestu. Enteni le. Lho nggih. Pisan iki modal. Menak sepeno Kula bapak. bujungen Damarulan. Tampani pusaka Kiai Cowek. Niki Kiai Cowek. kula tamakke Brawijaya. Mati le. Nyuwun pamit bapak. Tunggu lakumu.
Gondang. Gumun kowe mesti. Iya, percaya. Barang mati saurip. Mati urip, mati urip. Percaya aku Sumeno. Nek kowe iki jago ning dewa, kowe ora bisa mati. Apa kowe mati meneh kowe? Ora bakal kowe bisa mateni karo aku. Sebabe apa? Sawangen iki apa? Kok kowe nggawa cuek? Lho, Arep nyamber apa? meneh. Ke aja ngino iki mung baening cuek. Cuek iki katiasane mange jape-jape. Apa kowe kepen jajal? Aku pengen bukti Sumeno. Tenan! Yo. Waduh. Ojo lanjut. Kiai Endong saniki pun mboten kanggo. Lah mergo ora kanggo iki segane wis ora ana kok. Dereng mateng segane. Ah segane ora ana sing dicidul lek wis entek ya ora kanggo. Mboten mandi. Lah sebabe Sumeno mboten mati kok. ngene ya. Pripun? Jeneng kaya niki jeneng ora lumrah. Jeneng anak dikudang barang ora Kersanipun Minak Sumeno kuwi ora saka karepe dhewe ra beda kaya kowe cak mburimu ana aku. nggih. Minak Sumeno kae mburine ana adi pamengger sing dheweke melu ndombani Malang Siminak Sumeno. Saiki dina kono ngecake aji cuek. Bareng iki lho, aku kok tak manjing ana ing uleg-uleg. Bareng ana kekuatan yang cuek marang uleg-uleg iki Mas ya. Aku tak sak mburimu ya ngene. Oh nggih nggih, mriko. Amarulan! Ojo kaya bocah cilik. Peperangan durung ana sing beset kulite. Kowe kok mlayu. Apa sing kok arep? Sing di pusaka sing ampuh ora mung kowe tok, Lho apa kowe duwe? ora mung kiai cuek tok sing kondang. Jur apa kowe Aku duwe? di pusaka sing ampuh. Apa? Kiai buleg-buleg. Ngene. Apa panatan ae? Nggih. Jaluk brambang, jaluk lombok, uyah, rasi, padha nyambel bareng-bareng. Nyambel segane ora ana ku. Iya ya. Lah iya. Isih kondang kiai cuek. Yo ampuh, Kiai Ampuh Coek. kiai buleg-buleg. Kiai Coek. Kiai buleg-buleg. Kiai Coek. Buleg-buleg. Coek. Ayo. Kebangetan ki sing duwe gawe. Wong njaluk lakon ae kaya uleg-uleg karo cowek. Irus karo entong. Iya le, ora apa-apa. Wong kabeh iki paribasane kanggo digambarane wong urip. Marang sapa wae sing uja kamurkane bakal kalindhe marang tumindak kang bener. Gamarulan. Tangi ya. Ayo tangi. Ayo bener. Ayo wong tuwek kok ya ora ngerti tuwek. Kayak aku ngono rumangsa wis tuwa ya ngerti tuwa. Aku rong tuwa kok. Aku iku kok nyaru. Are kowe iki ngandake orang tuwa iki yen ngono kowe iki lak tuwa-tuwane kapuk. Lah kok iso ngono? Anggere esuk kudu lek wis kapuke makluk ngisore kudu ngamuk. Ora usah ngino. Wis
meneng ae. Aya. Weh. Urip. Alah, kalau mati ngono kok. Urip. Ayo awak geletak. Geletak. Ayo bacot geletak. Sing kabeh iki wong tuwa ora kok bakal tegel marang. Nek kebangetan iki kok. Lho kok aku kebangetan. Wong lelakon iki kok kowe seneng paribasane si Supena. Kok mbok ujo kamurkane mbok bales marang patine Purubisma Minakji. Aku ora ngongkon, dheweke duwe krentek. Sapa wonge yen kok sedulure dipateni, dikrenah karo wong-wong saka Mojopahit. Damar wulan kuwi ya isih ponak am. Paribasane wong anak patih mauga. Sira iki kudune paribasane jeneng kaya ngene iki aja bocah mbok du paribasane marang lelakon-lelakon sing wis lakon. Amengger apakah kan kaya ngene iki kowe isih ora trima marang sak patine Supena mergo menungso iki saka ucape mula wong aja seneng sok sumpah. Ambak-ambak sumpah iki kala mangsane disekseni bumi lan langit bakal mandi marang tembung. Ya. Kakang, ya. Sinta nomor 3. Aku rumangsane salah. Ngono ya. Aku ora bakal tumindak lan baleni apa sing dadi kekarepanku. Ngono ya. Sawetara aku njaluk pangapura kelawan kowe. Ya, yen pancen kowe nglenggon. Damar wulan. Dawuh ya. Anggo penelakon kaya ngene iki ora malah dadi rinting negara Majapahit. Nggih. Malah dadi gemah ripahe negara Majapahit. Mbarengi mengko ae padha dipetak Minak Supena, ya. Barang kang ala kapendemo mung cukup semene tukuling wong kang kebecikan muga-muga Pak Marno sak keluarga lan sing rawuh muga diparingi berkah-berkah Allah Taala tansah samubarake gemah ripah kojinawi purnaning lakon Brawijaya kembang.